Regina. Mbak Rini, ayo Mbak Rini Bese. Di sini kok senengane karo Mas Kastar. Ngene iki. Ayo. Nagih janji garang cinta. Cip. Gede kleter penjemplon Mas Omek. Enggak. Ayo. Johor Malaysia. Sawerane tandake. Mas Is. Grup monggo. Niki tandake dereng. Balik lagi Mas Opek Hotel negeri Johor Malaysia. Malam menonton lewat live streaming. Oke, spesial kaki Mas Gepek sing rapah melidek kedung-kedung Bojonegoro. Spesial balik lagi Mas Gepek ingkang rapah melidek kedung-kedung Bojonegoro. Selalu Mas Gepek. Terima kasih. Ya sudah balik lagi Mas Gepeng, malam menonton live streaming. Dari BBRT Ranci, Gampang Muda Lamongan, Pak Rena. Kalau ulip beberengan bunga susah kabeh dadi halangan senadyan sedina mung mangan sepisan ati nanging saiki urip wis saya matur suwun banjur bali rikala jaman semono lah betok ya ngono mangah enak turu penak wis kepenak banjur lali karo aku sing rumapana teko teman seliramu marang awakku gai kok tinggal suwe opo dayaku lagu piye nanging saiki tak janjimu apa wahab lali aku ning aja lali putramu Cak Sukri saiki wis ketok gedhe banjur takon sapa to ayahe lha iki Pak Wahab ki ayahe lha iki lho udan tangis ning ati saya nelongsong ning uripku saiki kelara budak Ciamis aku lihat di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang budak Palembang kuliah di Bengkulu kalau tidak ada
bujang duda de cahaya mau. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kaleng, walaupun tidak kena, yang penting ikut geleng-geleng. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Hai si kecil pengguna garam kecil, setan kepala muda pengguna garam Cina. Garam Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam Cina dibakar dalam kaleng, walaupun tidak kena, yang penting ikut geleng-geleng. Bareng ini kalau jejer. Pak Kasar niki pitu wong enem itu bareng Pak Haji niki pun wit wau monggo. Patun Pak Kolim Cakno sambangan moda matur nuwun nggih. Bu Syukur dipadosi Mbak Ani merapatkan lelenggong iki lho Mbak Ani ne. Bu Syukur. Penyakit iri dokter gak atasi.
mbok aja ngece podang kuning ngagawe pikirku ngome sleretira tak sawak katon manise hati bunga yen kelakon nyanding slirape Pegat tresno gelo Ki kaki Bu Titi ditego ani Oke buat kata lupain panjangipun Bu syukur tego ani ning ani ayo wes BBRT Rejing Pak Modo Lamongan Jawa Timur Pak Irena dibetulan Pak Ucup yang nonton dalam gampang Babu Derada sudah lu Babu Neni kaki Ibu Eki wonten dalam Sukamalo ugi wonten katurun Pak Bapak Wahyu ingkang wonten nabire saking Mas Yahya Sinden Sabit mantap Oh
ning ngendi nggonku goleki pun apote mung pengen ketemu senadyan dong tak parani yang mau nuruti sarange ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sumedal atiku lah tuwetes membasahi pipiku yen pancene ora tresno terus piye mas mbok yo kondo sing prasaja tapi aku sih sayang awakmu aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kok kaya ngene lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen kowe gregetake gawe kelo atiku selawase Pak Sekdes, Pak Susi. Kita kena terbaca dulu Bapak Erena sing BBRT rating kampang waktu lamongan sing dalu Marena sinambi lembur Si. Mbah Dondo Mbah Bayan Bayan Gondang Mbah Bayan Mbah Dondo sing dalu Mbah Bayan kawanten Banjar Gudang amat menonton lewat live streaming Pak Priduro amat menonton ngangen sajrone wengi daya lungguh bareng ngopi katon luas layane saya wangi katon saya rame wis mo alit pikir margi
angkringan kok pitan bisa wali kopi wangi wajitalu dasar bisa nentremke atiku lina-litan bisa lali saben wengi tansah kudu ati kang lelaten milangoni angot silat terya murah hati gading alit iku saumpama tansah kumang del kopi sak nyoto kono pembatasane kopi wangi asa gawe gelo bojomu sesok tak siliye yen penak ora tak baleke yen tak jajal enak tak gawene bojomu tak enggo salawase bojomu sesok tak pek wae yen penak ora tak baleke tak rasa resak minggu wae yen rasane enak ora tak baleke tak rasake teko mburi teko ngarep karo mlumah karo mangkurep yen pancen penak tak siliye bojomu ora tak baleke bojomu sesok tak pek wae yen penak ora tak baleke yen rasane penak tak gawene bojomu tak enggo salawase kita kena terbenjono Pak Tun sambangan modo Pak Kholib Cak Nogruk nah matur suwun Pak Kholib Pak Tun aku betekan terbenjono Mas Gadi sak konco rewang boten bangsa wetan nganti Gresik sing dalu Mas Gadi ya
piye kabare bos? Alhamdulillah gawe no salam gawe arek-arek warkop bos nggih. Mas Gandhi saka kanca wonten arkop sugeng dalu nggih wonten bangsa wetan menganti Gresik. Bos Asro juga Mas Gunawan sing di bangsa wetan menganti Gresik sugeng dalu. Bos Asro juga Mas Gunawan, Mas Dulani, Bos Mat, Ugi Cak Sim, sedaya kanca bangsa wetan sugeng dalu. Timbang lungguh dewi hati merek yen mau kelang keleng pengen tak mau meneng saben dina ingsun utang manteng kumpul reko wae ingsun seneng wanita sing selawase mung riko sing tak goleki rena wakti tansah dadi ati saya kelingan maneng gawane kualik wong sing ayo konek ingsun wis kandhut gendro lilo-lilo ariko katone mot ayo duduk sandeng ingsun
kapan Dik? sesuk Yo gampang. timbanganku Yo, aku- bisa karo kowe Kembut kembut tangis ngono panggonku gak ki kanggo tutup wengi sing alimu sakno nyut nyut terus tatune ngatiku iki mas wong sliramu Iya. sing bisa ala kadur tur ala kadur tur nyut balang klopo pari basan tresna mujebul etok etok tulono aku iki ojo manten aku bocah kembut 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 walasono awak iki iya mas kumpul dadi siji aku gawe kembut aku seneng kembute Dik kok wangis temen hatimu mas lah iki kembute iki kok wengis tanpa dosa tega ninggal ala aku kembut nyut ala kembut kembut nyut balekno taline tresno aja nganti bubar ilang Bos para lek lu gending balik gak gowo ser nggih kaki jamin cili sing dalu wonten dalu ayo do saking kula jamin cili sing melok Pak Ahmad deh. jamin cili sing duwe bangli syukurame sing dalu sugeng mirsani luar live streaming Pak Sihar kedung lele salam kanggo Pak Supri Jetis Tondo Mulo Pak Sihar kedung lele salam buat Pak Supri Jetis Tondo Mulo Mas Pono Jerot Mundu Pak Kri salam Pak Ida Suki mirsani live streaming juga dulu
saiki tak keneng janji-janjimu Nono lali aku ojo lali anakmu Gai anak omah saiki wis katon gedhe banjur takon ning ngendi bapake udan tangis mas nelongsori nolan wengi katresnaku tak simpen jroning ati terminal Madiun ngawi kenanganku ora bakal aku ngalehake biyen aku duwe pacar anak emak tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapatan terminal Madiun ngawi gondolanku ora bakal aku nglalehake biyen jaman semono kowe janji karo aku ning saiki kowe ingkari janjimu yen aku kangen karo sliramu laku piye tak sawang-sawang fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak elus fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku Nggih, kangge Bapak Roto Sumeka. Oke, petengah telepon Bapak Radia Sumeka. Sugeng dalu. Sugeng mirsani lewat live streaming. Kangge Ibu Eki Sukomalo. Sobat jeneng Bapak Wahyu. Kabupaten Nabire. Itu saking panjenengan Mas Yahya Sinden Sabin. Sebenarnya kang Ibu Eki, aja turun sih lo Bu Eki. Iki ditani. Mas Gondrong Bang Gili Sukorame nggih. Iki kangge Mas Gondrong Bang Gili Sukorame sing dalu. Mbak Septi so cahya saking kula Mbak Gili berangkat
sak kelingan nalikane biyen urip kekurangan senadyan wis pisah suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang gonku lali mas janjimu biyen mung tansah tak ugemi kalau dadi saksi pungkasane ilang ono nganti pancen kowe ora koton aninggal aku babar pisan ora aku pun dasare ana liyane gai tenan kok luwih saka aku sing bisa nyenake lah tobat tresno ati pawitane mas ya dek membut dek bondo donya kuwi dudu kurane kok ra ngandel blas gak nanging batinku ra lilo gelang kalong diwenehke wong liya lila nono pamit mulih mesti iti dicodone mengke antok seleh wong asing bisa ngladeni sirane pancen abot jroning ati sing tak tresnani nanging bedhi kados pundi yen kawula sadermi nglampahi among sak gedene sak pira atur puji karya Raharja raja sak pokore aja lali atring kira warta lilir eman bincangan diko ya dek nganti digawe kuciwa batin
penyambut Bapak Atik so Mas Dika wonten dalam kayen sugeng dalem sugeng mirsani awak kangge warga Kedung Bulu telepon salam saking Mas Dika nggih Pak Sopi Ibu Sopi sing duwe kayen mugi meneng komen sugeng dalu Pak Sopi Ibu Sopi sugeng gawe dilibat Pak Reno sing BPRT Reci Kampa Modo sugeng galuran sinambi lembur senajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padange pikir yen ora ngombe sak sore watone wa ing lemper hari kopi jahe wis misuwur rasa penak
mandeng selirane gampang atiku kegiwayan yen si podang anjutut ati kebranan Geding diwataraken dumateng jaya warga Wotan Sari Balemagang Gresik nggih. Kagem saking panjenengan Bapak Kepala Desa Bapak Haryono nggih. Bismillah kangge warga Wotan Sari Balemagang Gresik sing dalu mirsani saking panjenengan Pak Abah Haji Haryono Bapak Kepala Desa. Pak Tika Namar Subur Banjar Lamongan Sundalu sugeng apa karya lembur. Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna suasana rame rakyat gede atine minulyo Simpang Lima pikuno upacara keperluan umum Simpang Lima Ria ing kota Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna suasana rame rakyat gede atine Jawa Tengah wos srekum ambangun jroning kutha tekan desa sak bendina minalaya Simpang Lima wegono pacara gambaran umum Simpang Lima Ria ing kota Semarang Himalaya gunung kondang gede mati ing tanah
Himalaya gunung kondang gede dhuwur kadho mati ing tanah India sisih lor apuncae papat salju gununge ampak Himalaya Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang mati ing tanah India sisih lor puncake papan salju gununge ampak Himalaya gunung kondang gede dhuwur kang tubati lah kelo ing tanah India asise alor apuncake papan salju gununge ampak Himalaya. Terima kasih rombongan balong panggang. Kita kelar termaju Bapak Sela Marjuki. Wonten Mojopani Mojorejo Gedung Ajem Bojonegoro. Kita dulu Pak Sela. Wonten Jopani Mojorejo nggih. Ugi menika termaju Pak Kepala Desa Mojorejo. Mojopani Gedung Ajem Bojonegoro. Sugeng dalu sugeng mirsani. Agi Timor Leste ya sugeng mirsani nggih. Agi wonten Timor Leste Mas Sardi, Mas Markum. tak sirah
asmara sayur kentang sambal bawang kudis apa ra kelingan eling Cik bukaan wawange tresno mas gegenane mengo terus Dewang bagus kembang Probolinggo wancine wasurup soreyo sebrang wetan padang susulae senajan kok pisak cingkir dek nanging bisa wasih beritil tangane ngajam ke mikir yen ora ngombe sak sore watone